jatuh juga. Aku tak yang menunggu kamu. Anak wangi dana nyaran min. Nang pacar. Abang. Wedok wonge. Iya wingi. Ya, iku wong ndi win? Hah? Oh. Kok marmorono kene sapa sing ngeter nomor ini maksudku? Maksudku kok marmorono kene ngono kan mesti ini kan mbo mlaku ta, mbo numpak mobil ta, nonot pickup ta ngono. Kota baru ya. Hah? Kota baru. Numpak kapal iki ya diterone sampai kapal iki. Masa diterone pancer. Mormor lo gue gini min, gini min. Delok wong jolo. Ngasih wong jolo. Ya wong itu. Ambi ireng biasa ini. Gak koyok wong ya. Koyokan, bulu nih. Koyok eh sampai gak panas ya, di tampilan no bayi. Baru wong pirang-pirang dino udah ganti ya. Modele pancet ya kan ngliwek titik ngono ning pojokane lah ngliwekane iku pancet oleh orang dino pancet tak delok. Iya, berarti wong iki ndak ganti koyoke ngene. Berarti wis adem koyoke ngene. Wah. Ya jenenge wong edan mesti kate ganti koyoke dhewe. Paling oleh nemu ya ditemplekno ngono paling. Tapi asine koyo ha? Ha? Nek kuwi butuh sik kuwi kan. Iya. Awan? Hmm? Teko ke ono yo. Nek tak awas. Asam tuh. Ngomongnya kata. Ngomong. Siapa iku, Min? Masa wong ngeten iku? Kudungan wong iki. Hah? Ireng wong e wae. Lah kudungan arep nyilalah ra. Iya jane ngono. Iya we. Uang tengah. Nyilalah ngunuan menjene lek bantal. Untung lah lain tak mati nanti yo. Iya. Kita nak kacau ni kan? Iya. Boleh nanti tu kita kacau dulu ni. Kaku isan. Tolong ya kaku. Mutiara ini. Macam mana? Ini sempit gue hantar ya. Saking gak terkenal. Tapi wong edan iku ya jarene Pak Jagir ya nyekel HP cak. Iya, nelpon ngono jare. Aku nang pinggir kan, dek ngomong apa? Ngomong apa ngono. Tapi ndak nelpon tapi. Masalah perselingkuhan-perselingkuhan ngono sing diomongno. Iya. Nyeleweng, ngomong ngono. Aku nang pinggir ya. Pas medio wong mule bikin tuku sepi tanya nih ini ya nih iya mah bengi ya lo orang sih mau dunia nih sopan itu ini satu apa jenengnya sepi teh anu apa sih Balasi
Cadet sing iki lho banter. Aduh. Sing iki. Cadet kan ana telu saiki. Serot cak. Oh, tol toh. Ajaraswat. Kapale nyala worong. Yo ngerem kapale. Yo meh. Hindari sepit yo. Ngudak ngerem mbuh yo. Kapan? Asine ndak nyelet di kapal iki. Kayaknya lorong. Sepit ning arepe anu, mandek. Direm ya, nyelet wis. Paling kena rese paling gak ya. Sepit mau. Akhire terseret arus. Terseret arus ombak pelawangan sepite mau terus gak melaku-melaku pasti tabrak kapal ini deh kapale menggok ngerim sama ini kan jenis gak nyedot mau kamu dicukung. Apa amin? Kamu di sepit ini mau? Iya. Mau ditabrak no ya apa iku mau? Ayo. Mau. Akan sepit ini min, mencelat nih. Akhirnya ambil kapal lagi dia kok no. Kadaran ini melebu. Tapi ini melawangan itu ditabrak ya. Angin kewe semelebu enggak rai. Akhirnya dia kok no ambil wong, ambil kapal lagi. Lawangan terus ombaknya pas ke wede paling tidak berapa nih darurat maksudnya bapak ini mau jadi enggak termasuk begini nih. Hah? Iya. Itu namanya menyelamatkan kedua belah pihak. Sini kapal selamat, sini sepit selamat bisa. Banyuwangi, sepit warna hijau.